juru sumber dan kawis langsung sasmipun datang putra pengantin Saringgit kemudian Jumatama dan saking sanggar pasangan kairing jening Rama liwat ibu dalam para pangayate lumaksana ingkang kepareng hadir akan tindakna putra pengantin Saringgit ingkang wonten wintinipun putra pengantin Saringgit telah punika Rama liwat ibu kinarya Hamangku bebengan kita kawis ingkang sinebat ing arsa tulodo ing madya manut karsa tungguri hanggayani tansah memayu hayuning bawana mugi putra pengantin Saringgit anggenipun nyangkik wonten madyan malah bebraya saged tansah angkang lantar runtuh tindane ilang ing kono ingkang mukul masalah juru jejar sukses waktu kota-kota putri jelas ingkang menawi wonten Surakarta sinebat jelas menawi wonten Melayu Jakarta dinasan menika kalih menawi kaping kali jangkep 200 manuwun sawu putri Demas putra pengantin Saringgit namun cacah kalih teges punika dapat judulé rasa inggih rasa sejati suksesipun tinggal mira putra pengantin Saringgit ingkang sugih pethanipun kathah sagem barang ingkang mengkuwen sinambi patah kinarya panuntun amrih temanten sekalian tansah asih asuh ingkang sarta hayom hamayoni wis kepareng juang kami wonten sanggar pasangan putra pengantin Saringgit kepareng sedhep juru sumber boten muli kepareng hangat jengken langsung bicara saklajengipun nggih kacar kucur wonten bicara kacar kucur kaperang dados tigang perangan nggih asok Bhakaya Unggul Bijana kalajengaken Medak Citra utawi Sungkeman wonten bicara asok Bhakaya keparengipun bijuru sumber kanggo sebarang nyamekaken wirsa kawis putra pengantin kakung ingkang wis kadhawuh jumeneng angasta piwulang lembus ingkang isi bunga kaya ingkang sinebat kacang kawak dhewe kawak jagung kawak jali kawak gabah kawak bentuk kawak barang kawak ing sebelum desa nggak tahu liya bisa dadi sangat
midhangetaken wasita bicara Tembel Bujana. Wonten salebetipun Tembel Bujana putra Prabu Sarimbit sami asung puluhan. Wonten salebetipun asung puluhan putra Prabu Sarimbit mudiraos Gandharasa gambarake gesang tempat budaya.
padikomo ibu bawanipun Rama mewaki pinten sampun kepareng mungkin jiwiradanipun ingkang putra lewat wonten salebeting guwa Garbanala Candra Dosari lawasipun ngantos dumugian dewasa punika keparengan putra pinambut sesusta sikti salya agrabe tumpamrih pangestu Rama Ger anakku Rani aku malah ayu Joko Ger Bagus Ahmad Baroni padha ngaturke pangabakti banget parang panarimane wong tuwa yo Ger ora luwih wong tuwa sakarone mung tansah nderek memayu hayuning bawana muga-muga nanti ana madyaning alam bebrayan bisa tansah kaken-kaken ningen-ningen tansah renteng-renteng reruntungan pindhane mini lan mintuna satemah bisa handayeng dawana sak lami-laminya yo Nger kula nuwun kacang sang pucake lami sedaya ngendikanipun Rama mirah ibu mengkono yo Nger kula nuwun Rama ibu para rawuh sabar lenggah luwes rahar jotales lereng sambil kolong